Aku ki dalang larise kaya ngene bojoku ora sinden lho. Oh iya. Ya malah apik. Kuwi bocahe lumayan saiki wis tekas lumbuk-lumbuk wayang. Iya. Duwe nek 20 wae. Pesinden-pesinden ya jangkep pit mau awan. Wah, jan iki malah ana mbakyuku. Mbak Esther barang. Oh iya. Heeh. Suwe banget ora ketemu. Ketemu awit nang Gondang Sari ya, Nak. Oh iya, sekarang ya kuwi nek nderek awak dhewe taunan kok. Heeh, ming nek ning Gondang Sari yen pinuju kepanggih karo Mbak Esther. Iya. Tur bengi iki ya dirawuhke bintang tamu. Sing agek ngehit. Oh iya. Bintang tamu sing wis ora asing meneh. Mbak Elisa Orcarus Alaso lan panjenengane Mbak Tatin Lestari Handayani Titot. Wis do rawuh. Wis. Tertib kok bocah loro iki. Lan Mas Gareng. Oh, Mas Gareng. Sing ping papate Agung. Ora Agung ae. Iki iso ketemu Mbak Elisa. Wah, jan saiki lumayan karo Mbak Elisa iki sik setahun pisan ketemu. Ayo sekarang ya piyambake saiki ya wah jam terbange ora meper. Iya, kadang ya kepiye meneh kadang ya leladi budaya iki pokoke ya endi sing dhisik profesional Mbak Elisa kuwi. Iya. Mbak Tatin ngene ya, wah aku jan 2 dina 2 bengi lah. Awor Mbak Tatin. Mbak Elisa Jare pertamane muni ra iso. Mbasan Bayu Piang ini sebetulnya saya juga bisa aku ngono. Ya, sekarang ya sing jenengane jadwal yo tertumbuk-tumbuk ora karu-karuan kok kowe iki ora. Sadurunge minangkani panjenengan lho. Ya. Iki gandeng mengko limbukane disuwun durasine rada panjang. Oh iya ta. Mau ki panitiane ya. Niki nganu Mbak Cangik mangke limbukane kula nyuwun ingkang wekdalipun ingkang radi panjang. Wah kula niku nek panjang nek ora di panjang wektune nek ora disambung obat wis ora iso. Maksude Tegese wektune kuwi lho. oh iya. Ya ora apa-apa aku karo kowe iki anane ming dadi peladi kok nek dadi sak bisan-bisane sak pinter-pintere. Ya. Kanca-kanca komplit. Pokoke yoga-yogi anggere ana Kang Ekspurno karo Pak Bagito iki beres. Oh iya. Karo Kang Amir Amzah. Wis kuwi wis Paling kepenak. iya. Aku tak njaluk gungan karo sedulurku tua sing wis suwe ora tau ketemu. Oh iya, sapa? Iki nek njaluk gungan karo sedulurku panjenengane Mbak Esther dhisik ngono ta. Aku ndak ora mari kangen. Oh ngono. Arep nyuwun gungan apa? Aku arep nyuwun gungan pokoke nyuwun tindingan pelok 6. Belok 6 Ki anggere sana Bu Esther iki tindingane pelok 6. Pun paringi langgam apa Mbak Yu sing kira-kira arep mujiwat ya kena, arep apa ya kena. Dibawani. Oh, nek ngujiwat ki pelok barang. Ya sakarepe. Karang angger nyawang Mbak Yu Esther iki mah matratap ngono aku. Lah pripun? Dalem. Lah pripun kok? Kelingan bojo kula nang omah ayo melenos ngono kuwi. Sehat-sehat terus nggih Mbak Yu. Amin nggih pangestunipun. Ora tau ketemu niku nek dene waras dene sehat. Amin nggih. Nggih. Sampeyan nggih nganu to diparingi lancar to rezekine. Pangestunipun nggih. Sing tak jaluk ya kaya ngono kuwi. Kok guyu kok kaya wong agek ora patek sekolah. Ngujiwat mawon nggih? Nggih, dibawani. Nggih.